kemawon bar pilihan anggota dewan dimulai dari September, Oktober, November, Desember, Januari 5 wulan kulo kerja keras derekaken Mbah Maimun Zubair, derekaken Pak Mudasir Idris, kon derek nyalet anggota dewan dadi saking partai P3. 5 wulan bekerja keras telas sedoyo duite Bu. Hahaha maning duite entong bebek, entong meri, entong sekandang-kandange emas niku entong kabeh Bu. Malah hahaha maning jan 5 wulan kula nyalek bulan Februari dipun coblosan, alhamdulillah kula dipun paringi ora dadi. Ki wong kene kepriwe sih ana wong ora dadi kok malah hahaha. Kula bisa cerita kayak gue teng mriki, kayak wong tatap-tataga, kayak wong kuat-kuata. Bulan Februari kula setengah waras, setengah gendeng Bu. Kayak guyu maneh jan. Ana wong setengah gendeng kok guyu. Duh Masya Allah, telas kabeh. Padahal kula ndongak kabeh wis tek waca, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya dadi, ya dadi, ya dadi. Tapi ya ora dadi bae. Padahal kula setiap wengi Bu tak pelalai derekaken muslimat NU pusat. Jare nek duwe pengin duwe hajat kok diijabah, tahu-tahu kon salat hajat 100 rakaat. Kula setiap wengi sembayang hajat 100 rakaat. Wengi kula sehat, esuk-esuk calege ora iso mlaku Bu. Nek kula dadak nginum nek ora masil. Lha wong ora iso mlaku. Pegele ora hitungan tak lalai seminggu sederenge Masya Allah akhirnya kula pilihan ora dadi. Lha kok guyu banget. Padahal kula usahane mboten kinten-kinten, kula usaha kabeh wis tek waca Yasin Fadilah 41 kali tek waos sing urung tak lakoni kungkum nang segara urung Bu. Mbok jere marase mau dadi anak buah Nyi Roro Kidul kok. Oh tapi kok mboten dados napa Mbak Nuzul susah mboten. Kula karo Martin kula wis khidmah karo wong tua, birrul waliden mboten wonten balesane kecuali ridhone Gusti Allah. Khidmah maring guru ora ana balesane kecuali tambah berkah. Setahun kula berjuang, alhamdulillah utang sing waune mboten hitungan seniki wis mulai badhe lunas. Nah, ora ana sing alhamdulillah. Oh, alhamdulillah undangan Masya Allah kula mboten nyangka badhe kados ngeten Bu. Kok sing mau terakhir teko apa ya dening malah mengkene bae melas temen ngotak wae hadiah. Oh iya lagi cerita sholawat nariyah ya Bu ya. Sholawat nariyah tak waca kula nate maca sholawat nariyah sedina 4444 lambene sampai tidur Bu. Makanya kula matur karo bunyai-bunyai boro-boro wong Karang Dadap gelem maca nyong sing bunyai be emong lah wong pegel banget lambene kok ditakoni teng tiyang nyong aja berisik aku lagi maca sholawat nariyah ya kan jadi kayak wong sombong banget. Akhirnya kula moh Bu bunyai aja 4444 lah dikurangi kok tirase bunyai ya wis Mbak Nuzul Mbak Yai Wahab Hasbullah gak ada amalan sholawat nariyah tapi lewat jalur lain setiap dina pokoknya kon aja kurang saking 7 kali ping 7. Jadi nek jenengan pengen uripe kepenak sing ngurung bojo moga-moga uli jodoh soleh-solehah, sing wis bojo moga-moga tambah sakinah, sing janda-janda moga-moga uli ganti. Sing wis sing duwe bojo jamin amin. Ngomalah domai lanange. Niki pokoknya sing duwe hajat rezekine kon lancar, usaha konveksine lancar, larene soleh-soleha. Ayo setiap dina mau sholawat nariyah ping pinten? Ping 7. Enjing oleh, awan oleh, wengi oleh, semampune jenengan, sing penting istiqomah. Keranten bunyai matur, jenengan kaya lagi dolanan peso sinaono regene murah tapi nek jenengan asah setiap dinten pesone dadi landhep nggih napa mboten.
Tapi nek peso larang kaya napa, tapi mboten nate diasah niki peso dadine ketul. Mila jenengan sing dadi wong tua pengin gadhah lares sing saleh-salehah, ayo setiap dina dipun waosaken selawat nariyah ping 7. Allahumma. Mangke jenengan maringi toya dibuka didekek ngarepe diwacani sholawat nariyah niki dadi toya berkah diinumaken teng bocah dadi bocahe kepenak awake pikirane dadi landhep. Allahumma. Jenengan sing atine kotor weruh tanggane rezekine pirang-pirang malah stres ngene apa mboten? Ana sing kaya kowe ora? Oh akeh lah. Tanggane tuku motor kene sing krentek-krentek atine. Tanggane konveksine sukses kene sing mikir kenapa kok ora aku. Nggih napa mboten? Oh iki jenengane menungso sawang sinawang. Nek wonten tanggane sukses aja pada kesuh tapi dipun tangleti rahasiane nopo, salate nopo, wiridane nopo panjenengan derek moga-moga kecipratan suksese. Allahumma. Pun jenengan pengin hadiah pira? 1.000 ya. 1.000 bae pun. Dompetnya nyong di kain ngisor. Oh iya dicikot namat matur suwun. Alhamdulillah. 1.000 tok cekap. Ya. Cekap napa mboten? Cekap alhamdulillah. Harap nggo tumbas apa? Saingah. Hah? Saingan. Oh saingah. Saingan niku terserah. Mau tuku apa kok terserah. Nggak top up FF kajare sing mburi saru banget aja ya. Nggih tumbas sing manfaat, nggih tumbas buku, nggih tumbas pulpen, nggih tumbas sing nggih ngaji-ngaji kon banuzul oleh hadiahe. Ibune jenengan sing pundi? Sing nika aja ngomong kae maning. Nah, niki ibune hadiah, tak paringi hadiah nggo ibune ya. Matur Bu nyong ditongakna kon dadi bocah sing saleh, dadi bocah sing sukses. Allahumma. Wis siki kanan jenengan tak wae hadiah loro. Jenengan kudu ndongakna nyong yo, dongakna bunuzul. Oh, semoga rezekine lancar. Amin. Terus diparingi berkah. Amin. Nah, terus. Apa maning ya? Dene sing mending temen ya. Terus. Kenapa malih? Panjang umur terus diparingi kesehatan. Sehat, pinter terus. Ana sing kurang siji. Kurang ajar ya, kurang ajar. Batire sapa ge ya? Wis, yo terus. Opo? Ya mbok apa? Ayo, napa? Tambah lari surung. Tambah laris. Laris apane? Ceramahe undangane kaya gue. Ya, ditongakna. Ke mengko niki kula karo mandan promosi semending. Wong mriki kan pada konveksian ya, tapi ya mboten napa-napa. Kula gadah brand niki kerudunge kula piyambak. Anu nggo kenang-kenangan tulisane Una Ustazah Nuzul Asroriyah. Oh dadi wong mriki kenal. Kae mau sapa sing ngaji kae? Nah, ditakoni genah Una Ustazah Nuzul Asroriyah. Aja ula. Ngok krungune ula maning. Nah, niki dengokna maring ibune ya. Wis, engko sing ora kebagian ya kula aturi tumbas. Gratis. Lah yen tong bebek tong meri maning ya. Wong nyong be ora ngerti ampope nyong isi pira. Ampun nggih, diparingna maring ibune nggih. Suwun. Nggih, matur suwun. Salam disi to. Assalamualaikum. Udah kayak gue. Iya, matur suwun. Sehat-sehat ginang. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki sampun jam 12 langkung. Apa maning kae? Wong jenengan juragan daripada nyong kok malah njaluk 100. Monggo niki sampun jam 12 dipun tutup sarang-sarang kelawan mahalul. Kepriwe jenengan kepriwe? Arep nambahi amplope nyong? Iya. Aku arep pedun kok ora oleh.
Jadi ya ampun, jenengan wis pada kesel. Aku ora oleh medun ki kepriwe ki ya. Ha, Masya Allah, berarti wong mriki ngajine sami semangat nggih. Wis ora ketang semending, moga-moga berkah manfaat. Angger kepengin yang ngundang maning. Nggih napa mboten? Ngesuk danakna acara maning diundang maning nyono seneng iki ngaji. Wong kadaran ana amplop iki kowe. Bu, niki kula tak titip lare-lare panjenengan urusi tenanan nggih dipun titipaken teng pesantren. Angger wonten sing matur Mbah Nuzul, anake nyong tapi ora pinter kaya batire. Batire kon ngaji pinter, anake nyong kok jan kayong dedel, kayong bodoh, kayong boten main. Niki panjenengan introspeksi diri, Bu. Setunggal anak kalane bocahe sing kurang hikmah. Nomor loro anak kalane jenengane sing kurang hikmah. Lho napa wonten hubungane Mbah Nuzul? Wonten kitab Manaqib Burhani, sejarahipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Niku Syekh Abdul Qadir gadah santri murid-murid. Adabe wonten pesantren kalasan yo ngaji maning si kepriwe ki ya. Miki wis arep salam ya Bu ya. Halo. Tasih kuat napa mboten? Syekh Abdul Qadir gimana malah rong jam maning kepriwe kan ini sapa gue. Niki Bu, Syekh Abdul Qadir Jailani niku angger maring santrine niku goli dahar, goli maem ngentosi berkah Syekh Abdul Qadir. Jadi Syekh Abdul Qadir maem riyin bekase tembe dimam teng bocah-bocah. Setunggaling dinten Pak Bu, wonten wong sing jabatane tinggi. Bocahe lagi kon ngaji tenggene Syekh Abdul Qadir. Pas lagi dipun tuweni, ditiliki, bocah niki malah kewenangan lagi maem sisane Syekh Abdul Qadir. Kok dadi wong tuane matur, "Loh, dening anakku kok malah nang kene kok dadi mangan bekase wong. Padahal aku wong sugih, derajatku tinggi, duitku akeh, lho kok anakku kok malah mangan bekas." Akhirnya wong niki mboten terima, Bu. Bocah niki dipun tarik, malah ngomong karo tangga-tanggane, karo wali santri liyane, "Pak Bu, anak-anakmu lho nenggone Syekh Abdul Qadir malah kon mangan bekas. Ayo gawa mulih, aja kon mangan nang kene meneh, aja kon ngaji nang kene meneh." Tenan. Akhire bocah dipun bekta wangsul. Anake wong sing duwe jabatan tinggi niki digawa wangsul teng dalan ditakoni, "Bu, jajal kowe ngaji nang nggone Syekh Abdul Qadir olih apa bae?" Barang dipun takoni bab-baban fikih bisa jawab, nahwu, sorof, balaghah, mantik, tauhid, kabeh pertanyaane dijawab teng bocah niki. Sampai akhirnya wong tuane sadar, lho iki bocah wingi mangkat mondok urung bisa apa-apa. Lah niki barang mondok nang ngene Syekh Abdul Qadir kok dadi ilmune luar biasa. Akhirnya wong tuane nyesel. Bocah dereng butul umah digawa bali maning nang nggone Syekh Abdul Qadir. Matur karo Syekh Abdul Qadir Jailani, "Syekh, ngapuntene nyong wong tua salah. Iki bocah ternyata mondok nang nggone jenengan tambah pintere. Kula ngapunten nggih, ke bocah tak titipaken tenggene jenengan maning." Syekh Abdul Qadir diaturi kados mekaten langsung jawab, "Ora. Moh ngedap. Wingi wekdal anakmu dititipno nang omahku, awakmu atine ora kotor. Gusti Allah ridho bocah niku diparingi futuh, dibuka pemikirane, ngajine mboten patiya mempeng tapi ilmune mlebu kabeh. Saiki mergo awakmu wis kotor pikirane kali aku, awakmu suudon karo aku, bocah kon mangan bekasku tapi awakmu ora trimo. Saiki Gusti Allah mboten ridho, anakmu wis ketutup. Percuma aku arep ngajari awakmu, anakmu tetep ora bakal oleh ilmu." Akhirnya wong tuane nangis, Pak Bu. Mila kula karo panjenengan nek wonten lare kok ora pati pinter, hati-hati bisa dadi wong tuane sing boten sing gadah suudon karo gurune.
Mila panjenengan titip lare-lare maring guru. Ngapunten guru, kula titip moga-moga anake nyong dadi bocah sing saleh-salehah. Allahumma. Lho kok terpaksane jenengan ora suudon, kok bocahe ora pinter-pinter, aja pada cilik ngati. Ampun cilik ngati terus lah, anakku ora pinter-pinter wis, ora usah kon mondok. Boten. Syekh Ibnu Hajar Al Asqalani, Bu, sing terkenal anak watu. Lho kok deneng anak watu? Nggih. Syekh Ibnu Hajar Al Asqalani niku nate mondok. Ngaji metahun-tahun tapi bodoh, ora pinter-pinter. Akhirnya arep balik lah, daripada aku ngaji ora uli ilmu-ilmu, aku tak wangsul mawon. Akhirnya wangsul nang tengah dalan udan gede bres. Wonten watu gede, ketetesan banyu terus menerus setiap hari kok dadi watune dekong. Akhirnya niku mikir, ya Allah, watu sing atul sing ngene wae iso bolong, iso dekong mergo kena banyu, apa maning pikiranku. Akhirnya Syekh Ibnu Hajar Al Asqalani balik malih teng pondok ngaji maning dadi pintere luar biasa. Mila kula karo panjenengan sing penting gugur kewajiban, lare kon pada mondok, moga-moga dadi bekal slamete kula karo panjenengan. Allahumma. Lare dadi bocah sing slamet. Allahumma. Pun niki sejarah ilmu-ilmu dari para ulama-ulama. Kula karo panjenengan kon bungah teng Karang Dadap tesi wonten ulama. Selama wonten ulama, selama tesi wonten bocah sing pada gelem ngaji, insyaallah kiamat tesi dangu. Kula karo panjenengan anak kesempatan nggih dandani urip nggih. Nyuwun karo Gusti Allah dipun paringi panjang umur. Allahumma. Umur ingkang berkah. Allahumma. Rezeki ingkang berkah. Allahumma. Kula nderek tawa semending, kula niku saweg meneruskan perjuangannya bapak kula. Apapun yang bisa menyebarkan nama Sabilus Saadah kula lampahi, termasuk bababan umroh. Kula badhe umroh tahun 2017 pertama kali. Kula matur pamitan kari abah kula, "Bah, kula badhe umroh." Lah kok bapak kula namung matur, "Zul, aku titip karo awakmu, bisa ora bisa kok goli mangkat umroh aja ganti madhab." Derek madhabipun Imam Syafi'i. Lho masalahe napa Mbak Nuzul? Angger travel liya Bu, Pak, angger jenengan tawaf tabrakan utawa batal niku jenengan kon diterusaken. Tapi nek derek Imam Syafi'i tabrakan antar jenis niku wajib hukume batal. Kula dipeseni kados niku teng abahe sampai kula batal ping 3 Bu. Mila niki perjuangane kula, senengki kula matur nggih pun nek menawi ngoten kula tak damel travel umroh piyambak. Panjenengan dongakna moga-moga travele kula berkembang. Allahumma. Manfaat. Allahumma. Kula dongakna wong Karang Dadap rezekine turah-turah saged pangkat umroh kali kula sareng-sareng. Allahumma. Besok wonten Agustus kula gadah program murah 27 juta pangkat kali kula sareng-sareng mengko tek tidokna tegawa maring tempat-tempat sing sejarah tenggene makame Mbah Maimun Zubair. Tentune niku gurune kula, kersane jenengan nyambung sanade kali kula nyambung kelawan Mbah Maimun Zubair, Mbah Maimun nyambung kelawan Sayyid Alawi Al-Maliki, nyambung dugi Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma. Wis kadar 27 juta murah napa larang? Murah napa larang? Murah, ajana sing ngomong larang. Angger murah, malaikat ngamini kondur sekang kene adol sawah mangkat. Lah ya wong kadar ndonga iki nggih napa mboten? Syukur-syukur ora kudu dol-dolan, duit sing nang ATM nggo mangkat sareng-sareng. Allahumma. Wes pokoke kula purna dong berkah. Janjane kula arep tawa dana talangan, tapi kula maras mbok panjenengan mboten setuju kali kula. Niki hanya kagem sing setuju wonten dana talangan. Maksude kepripun? Jenengan mangkat riyin mengko bali tembeng angsur. Niku saged kaya jenengan tumbas motor niku persis. Oh. Aja ngomong deneng umroh hutang. Lah wong jenengan klambi dikredit, nggih napa mboten?
TV dikredit, kulkas kredit, motor, mobil, omah. Lah niki untuk sekali-kalinya jenengan bayar riyin kangge pangkat panjenengan mangke matur teng ngajenge Kanjeng Nabi. Assalamu alaika ya Rasulullah, asana ya Habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Jenengan mangke salam, angger salam menang karam dadap, pikirane maring ndi ora. Nggih napa mboten? Mikir angsuran, mikir bojo lagi kerja, mikir anak, tapi angger jenengan kok dugi raudhah, raudhatun. Raudhah niku pertamanan dari pertamanan surga sing pada mangkat teng mriko dadi tamune Gusti Allah. Jenengan nyuwun napa-napa insyaallah dipun ijabah teng Gusti Allah. Allahumma pun diangkatke. Ya kula gelem ngangkatke jenengan ngangsuri Allahumma. Nah syukur-syukur pada bayar cash mangkat sarang-sarang nggih napa mboten? Jenengan pun biasa ziarah wali songo. Oh nggih kula supe Bu, nek hormat Abah Guru sekumpul wonten Kalimantan. Niku waline Gusti Allah. Setiap tanggal 5 Rajab niki wonten haulipun. Sing rawuh niku jutaan tiang kepengin nadong berkah Abah Guru sekumpul. Niki sing gadah ijazah sing teganduli teng kula setiap bakdo Jumat nek jenengan pengin rezekine teka dewek Bu, rezekine turah-turah jenengan kon maca donga sambung kelawan Abah Guru sekumpul. Panjenengan tirukaken nggih. Kula tak mimpin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aghnini bifadlika amman siwaka wa bihalalika an haramika. Bun, apal napa mboten? Nah, lah kae mbolah, gawa pada gawa pulpen apa ora? Gawa buku napa mboten? Mbuh lah anu ora niat. Nah, niki mangke dipun waos bakda salat Jumat atau Jumat setelah duhur diwaos ping 70. Mangke rezekine Masya Allah mboten kinten-kinten. Kula maca niki kon sambung kelawan Abah Guru sekumpul. Alhamdulillah kula kurdonga kepengin derek hormat maring mriko dipun ijabah teng Gusti Allah. Wingi kula dipun timbali kon ngaji wonten Kalimantan, mangkat balik gratis, orang bayar seperak-peraka. Kula nderek hormat teng mriko. Bila kula janji tahun niki kurang langkunge bulan Desember tanggal 26 kula badhe ngawontenaken ziarah dugi mriko. Numpake napa Mbah Nuzul? Numpak bis. Dadi saking mriki mangke saking Banyumas numpak bis dugi maring Semarang, saking Semarang nyebrang numpak kapal dugi maring Kalimantan. Mbok tiyang mriki mbok wonten sing pengin mados berkah Abah Guru sekumpul, monggo pada daftar. Matur kali Kang Anir napa Kang Irham kon disambungaken. Aja takon bayare pira anu urung tek itung nggih. Engko anggar wis nyong urung hitung regane pinten soalnya nyong urung takon bise. Tapi sing jelas waune kula bingung Pak, angger arep maring mriko numpake nopo? Angger numpak pesawat regane larang, pulang pergi 2 juta. Tapi nek ngagem bis insya Allah mboten dugi 1 juta. Moga-moga wis butul nadong barokah Abah Guru sekumpul, nadong para waline Gusti Allah. Moga-moga kula karo panjenengan selamat dunia akhirat Allahumma. Nah niki kula biasane nek ngaos mboten nate bubar, pati-pati wonten dereng mahalul qiyam. Sinaosa niki ora ana gendringe, kula tetep pengin mahalul qiyam nggih. Nadong barokah Kanjeng Nabi saleh kula gadah ijazah ngoten. Pada mangke sareng-sareng kepriwe kowe mburi geger? Pengin bojo maning apa? Enggak pada rebukan dewek-dewek rebukan apa kok Jan? Monggo sarang-sarang nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali
Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sareng. Ya Rabbi ballighul wasilah, Ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi nakhdim bil musyaffa, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula tak maos pasal kelahiranipun Kanjeng Nabi, panjenengan dipun aturi nata manah siap-siap arep nyuwun napa kelawan Kanjeng Nabi, nyuwun napa kelawan Gusti Allah. Mangke sing kresi gadhe toya, toyane dibuka. Sing ora duwe toya, seneke sing esi, seneke dibuka. Perkara ya pada geger goleti banyu. Sampun kepanggih toyane Bu. Monggo dipun waos sareng-sareng nggih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fantazal arsyu tarabahu wa istibsyara. واستهدى الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق فدعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام صلى الله. Romo Kiai Agus lan Romo Kiai lintunipun kula aturi minggah wonten inggil panggung. Sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi. Monggo Romo Yai. Sallallahu alaihi Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dalem gadah ijazah wonten lebetipun mahalul qiyam dipun aturi matur ya sayyidi ya Rasulullah. Napa? Ha mangke teng pertengahan panjenengan matur ya sayyidi ya Rasulullah ping 7. Ya sayyidi ya Rasulullah, ya sayyidi ya Rasulullah tuki ping 7. Mangke tembe panjenengan matur ya Rasulullah inni atawassalu bika ilallah. Kula tawasul dumateng panjenengan, mugi-mugi hajate kula lan panjenengan dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Monggo panjenengan nyuwun perkawis dunia jenengan sampun sering nyuwun, niki saate panjenengan nyuwun kangge akhiratipun, mugi-mugi dipun paringi husnul khotimah. Allahumma. Selamat wonten kubur, selamat wonten kiamat, selamat wonten mahsyar, selamat wonten siratal mustaqim, dugi sareng mlebet surgane Gusti Allah sareng kali Kanjeng Nabi. Allahumma. Monggo sareng-sareng shollu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, Ya Rasul alaika,
يا حبيب سلام عليك صلوات الله أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قلت يا وجه سروري الله يا نبي عليك يا رسول سلام يا حبيب سلام صلوات أنت شمس أنت نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري الله يا نبي السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته عليك صلوات الله يا حبيبي يا عروس الرفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله من رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين الله مرحبا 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 يا نور مرحبا يا رسول الله اشفع لنا يا حبيب الله جاد الحسين حوضك صافي مبارد مرحبا وردنا يوم النشور الله مرحبا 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 يا نور مرحبا مرحبا حسيني الله مرحبا مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد يا الله سلام ربي اغفر لنا ذنوبنا يا الله ببركة الهادي يا الله كفر عني يا ذنوبك واغفر عني سيئاتي ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي
Madinah Rabbi faghfirli wa salatullah taghsha adata riri sudur Ahmad al-Hadi Muhammad sahib al-wajhil munir tala'al ya Sayyidi ya Rasulullah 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 ya Rasulullah ya fi qat'i hawajina wa hawajin man hadara fi hadi majlisina sallimna min afatid dunya wal akhirah Allahumma aghnini bi fadlika man siwa dhalika haramik Allah طلع البدر علينا من ثنيات وجب ما دعا لله إذا ما يا نور العين مرحبا جدل مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا صلى الله عليه وسلم يا ربي صل وسلم يا نبي يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'inu bi nabiyyika Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Nabiyallah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Safwatallah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rahmatullah. Inna natawassul bika ya Rasulullah bihaqqika fa ya ainsad fangsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin warzuqna ya Allah fa innaka khairur raziqin warhamna ya Allah fa innaka khairur rahimin warhamna ya Allah fa innaka khairur rahimin warhamna ya Allah fa innaka khairur rahimin wahdina wa najjina minal qaumidz zalimin wahdina wa najjina minal qaumil munafiqin wahdina wa najjina minal qaumil kafirin Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum. Alhamdulillah matur sembah nuwun doanipun yai mugi-mugi dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma dalam nyun agung ing pangapunten sedaya kalepatan matur sembah nuwun sedaya panitia penyelenggara mugi-mugi saged kepanggih malih wonten kesempatan lintunipun amin Allahumma amin. Matur suwun nyun agung ing pangapunten wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, terima kasihnya. Yang mau beli silahkan. Kemudian yang mau umroh bulan Agustus ya, berapa juta tadi? 27 juta ya. Silahkan yang punya sawah ya bisa dijual ya. Oke.
Ya, dengan berakhirnya doa, maka berakhir pula rangkaian acara haflah Akhirus Sanah Pondok Pesantren Nurul Jannah Darul Ma'wa dan wisuda TPQ Madin Rodotul Falah. Kami selaku pengantar acara mewakili segenap panitia. Apabila ada kekurangan dan kekhilafan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.